Ji. Matur nuwun Bapak Muji. Nyuwun dongaipun dhateng sedaya para lenggah. Nyuwun pangajab bebering ringgit wacecal wonten ing wekdal menika wiwit purwa madya ngantos kusana benjang-enjang saged lumampah kanthi lancar niring sambikara. Kagem Bapak Ibu ingkang wonten ing dalu menika boten saged rawuh, boten saged mirsani wontenipun pasugatan ringgit wacecal wonten ing wekdal dalu menika saged mirsani wonten live streaming wonten ing FD channel. Sepisan malih wonten ing FD channel. Sagunging para lenggah ingkang satu kinamatan sumangga pun sekecakaken anggenipun sami lelenggahan sinambi amriksani ringgit wacecal wonten ing wekdal dalu menika wondene Bapak Ibu ingkang tasih lenggah wonten ing sawetan panggung sumangga pun sekecakaken ugi wonten ing dalu menika mangke wonten bintang tamu nggih saking Mbak Elisa saha Ki Gareng. Kula ingkang ndherekaken lampah ingkang dicara wonten ing wekdal dalu menika sepisan malih pinanggih tata basa ingkang kirang jubrana. Nun inggih kirangipun seserepan basa tuwin sastra mila saking menika kanthi andhap asring manah sepisan malih nyuwun lumunturing sih samudra pangasami. Pramila saking kula cekap semanten sesarengan monggo sesarengan kita tutup kanthi maos kula dherekaken. Alhamdulillahirabbil alamin. Sugeng ngamirsani kanthi lelampahan wahyu katentreman. Saking kula cekap semanten, billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng ngamirsani. Purwawartine kabeh melakon manungsa
Astina Maha Prabu Duryudana Yarine sumraku utara kang kapareng kalunan nyanteka Dina nirga punang suram surate tanpa adang Puspita mawe adon sekar winas takkan pungas dan winas Mangus omyo ngambang Takti karnani kaswase Andita kang kinarya wangsit pindha kombang pindha kombang angkat saping tawan susu angin kang tinggone
Rahing Om ulang awit namastu purma sidram Om awit namastu silat Bering dewang jagat karono Sirang tondo kasih sanding bisono Sono sinambung langit kilo pestu maksih Lestantun lampahing budo Sinantur tutur Katelo tetulo tulat Berorating baratiu Winur sitong upama paraming niskara Karo dudu biyek jaman purwa Pangya tekap Musananeng gupita Pinadaming lo temangsa kawasan gupita taung nenggeng Pralambang matumpo-tumpo Marmo panggung Panggunggung sang muruweng kota sidebyar Tumatining wayang purwa Purwakaning kondo linarik nututing basa tuweh kuna ngemusu rasa Yeni naras kaya karaos Ulai jarang rusa mani Uruhin diri Rasa ngrumangsa angrumangsani Lir jalma ilo kaca Jareh wis kakup ceng carita bejo wis gumelar jroning pagliran ya gujane amiksane pagelaran inggih purwa Surya Candra Darum Yang Kartika wis kinur putrate kawasa Sahira terang ngedri bawon purwateging dosina gilir gumanti teman dadi pitanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetunglan pangkar tumangkar kaya sini rambun kaya japating grembyak dadi padha kutu-kutu alang atoga burun wono yang burun duwe dadi prana tanpa wijalan padang tramangan sinari sang Hyang Retnawi ingkang arsa merbawane jagat munggung jagat wetan tumunggup munggung kalingan pukrabang merangka lamun kang saya dilan-dilan to bumi saya tanggu sebelum sang Hyang Arka katon sama belakanan kang abang esmu jenar kapurbawan sinari sang Hyang Basanta tanam to katon ijo ruyo-ruyo amangku gunung ingkang biru moyong-moyong pucung gunung ketemulan Bendanu kasireng Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makuntha Mega tanpa tawis dangus laing kawula dasih dene rasa ngopi buka karo Tegal Sawahi anglu silur tatanem dote sinambi sesendonan sesindenan mikul garung lukune anggiring raja kayane sawane ana pirembagan samara wangi sang Hyang Arka sedang sainggil wis katon melok sinaring jagat ringge blapapat lor kidul tan kulon sinaring jagat kang samyat Budyata rebet ijo rebet kukuwung Prandritatan wonten ing Ramadhan kekungging praja negari ing Astina ya negari Gajahwaya yang Liman Benawi yang Kuru Janggala abanjur kenal pambukane kondo sarati mangke rono negari Astina dumadi saking puluh-puluh bebanjaran sinasapan toya Benawi tinampi ombak samudra bintang langkut kang tanpa wakut pegating manunggal kapal untuk uruting Cakrawala wane-wane cakrek wipawisik sawane kedeping jurang corong kedepung gua sirung kinarja sesuing peksi lawet yang sarang burung wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebeganing pasir gumelar garis pinggir tanem tuhang rembuyuk royo-royo karang kitri rewe-rewe ron kelopok misubur pasiten mawur satengah trandur pangkar temangkar kaburian dadi gunung-gunung bebanjengan nang rangsang langget lenggak lenggok lambai tuwin mijil saking sendang bening tirtani iline minara para mlengit nampi waduk bendung-bendung kinarya ing sawah yang pategalaning nara kesma mokal pangling tanah bebesan ana bumi sajengkang selo sedaya tinandra ingkang merkapi pandhem dari silang gelar pasabinan Nyaya Rukmisari kang pinangka Pratiwi pategalan keplo ijeng kang ngerbi kudungane ambiyek wae nganti kaya manglung-manglung wiwitane polo kependhem polo kesimpar polo gemantung sadetan kuciwa jinawi dukulan kang maweh kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya ite iwen sansaya angrembuka lamun siang aglaring bangunan lamun wanci sarap surya samya mulih marang kandange dewi-dewi tatan ana calane kandhang agung Nanjing Malang lapet tebih saking tindak Dursana Cuti samya saihyak saeka kapti akari luhuring nusa bangsa tuwin negari ing Astina ana ngimbange gunung kang Reksa Merastari
runtung munrun ratu merah jati dadi guru-guru garing hubungan langkung-langkung lamun dadi nanite sampun samya sameting sesanggeman sepentuk bisa geng tindasan so sinan soyo wedo nutwanane muman sinamatan daya dinayan suwi-wis mapan satu jejiban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karo sambabar karya kenging binasake nalika semono garing ngesta lagi manjing marang jaman kucana panjang bunjung pasir pawukir roh jinawi kemah ripah kartotototoro harjo dasarnya guru kang gedhe bori padang jagat tidur kusi turut adukun carane turut kasusuring monco projo lah sinento wau ingkang asta pusaraning adil bangsa negari ngastina wenang eroden ucap dosa namani sanata dosa 10 nama semestani jujuluk sanata Prabu Duryudana ya sanata Prabu Jaka Pitana ya sang Prabu Suyudana ya sang Kurawendra ya sang Dastarastratmaja ya risang Gendari Suta ya sang Tripamangsah ya sang Kurupati Nalendra pepakuning bumi lenggah sinewa ana sak madaning dampar kucana ora mantra-mantra sipating Bathara dewaning kasugiyan sang Hyang Bathara kuwi Wirangija mantah binayang bayang sang janing para Hapsara Hapsari kawis tinggal manggung tanggung Joko paloro-loro samya ngambil pancaring kemrabon banyak dalang harda walika sawunggaling kidang kencana dan manggonten ugi ganongan untuk tungguling praja negari yang ngastina memasang jaring para kadang nujung ini sepuh anenggi lenggah wonten sak pempekenaning sang nata nenggih pandhita klang kabur kanginan pandhita enggal katon nenggih sang Begawan Dewantaka ya sang Dewa Buddha lenggah wonten sak pepengeraning sang Prabu Duryudana nalika semono kajena ugi katingal pisawanipun pelenggahe Pampaten Negari ing Ngastina nenggih sang Rikyanapati Hari Sengguni ya Arya Suman ya Raden Trigantal Pating Plasa Jenar kajena nujung negari Ngastina pandhitang Sukalima Sang Tampa Gandurna nedya lenggah rawuh wonten samadaning pasewakan agung negari Ngastina mengeraken penggalihipun bilenggahipun nata ing Mandura Sang Prabu Baladewa ya Sang Prabu Balarama ya Sang Kakrasana Panting Pinto Wasi Jaladara Sang Prabu Baladewa mengeraken penggalihipun Satranjang Dipati panenggah Pandhawa nggih Sang Raden Arya Werkudara datan kantun Sang Panengah Pandhawa nenggih Sang Raden Arjuna ya Raden Janaka pangono pangrucitan indriya sang ya para kalu samya ganting pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit prasasatato pandenggol datan persela labet sekathing mursi boeng jawi ambutak gendira rontek umbul-umbul kegedrangan danu dayang mondeng mangsa labuh payung megar mendhe jamur barat ing mangsa rendeng tumbahing ngrangkap kaya jati ngarane bangsa katiga panandhine ketingal tidhem jinem madaning pasewakan negari ing Ngastina nadan godhoan datan ing ngobah samirana datan wampah kapiyarsa mangsa wananing Pradangga ewa pangling paranggana sigra murwani pangandikan dadu kembang wijining pandika Sang Prabu Duryudana ingkang dereng kababaring lisan
anyar mangrengkara ning puri mangkin tanpa sirih alepang omah emas-emas murung ning langit Sembanggiring ulung kapur pari sanggang murbing rat mring sanane kang mringkanan sing kasih buka kang saweka Sritinan neng pasewakan pusana maneka arna
puspitengu dyono nyuwang manjra sarwarokma ranggeng manik nara narawata Obro prabanyo kang sumirat kenyaring deca leliwaran Laci sireng rade ong wimbo kakandha amre Katio pengma roto mando saparan mangambar kungas lamun sira anggeguru kaki amilya manungsa kang nyata ingkang becik martabate sarta kawruhing hukum kang ibadah lan rangi syukur oleh wong tapa
mikir pawehing liyan iku pantes Guranana kaki sartane kawruhana Diwangsuk mono mangadiri ono sasmintaning sun jagat wasaning Bathara dun mangke paman Pati Ari Sengguning Blasa Jenar sampun sawetawis wekdal ingkang putra Punduridana ing Astina ngawontenaken parepatan agung wonten Praja Negari Astina Paman Arya mugi tansah kasekecak anggen jegati lenggah Paman Pati Arya Sengguni kawula nok ninggih anak Prabu kepareng madukami ji dhumateng wiswanipun ingkang bapa ing kepatihan nok ninggih sampun kadedene mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang bapa ing kepatihan nggih namung dereng langsak sampunipun kepareng ingkang bapa ing kepatihan ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap wedha paduka anak Prabu Jaka Pitana mugi tansah katur nggih anak Prabu Jaka Pitana kawula nok ninggih Paman Pati Ari Sengguni nggih Paman mboten langkung sekawit kula nimbali dumateng wiswanipun kadang kula Jodipati Paman iya kadang kula pun Dimas Arya Werkudara kaliyan kadang kula Panengah Pandhawa iya kadang kula pun Dimas Arjuna iya Dimas Janaka ing Madukara iya Pak sawetawis wekdal kula nimbali utawi kula mboyongi angaturi rawuh dumateng pratanipun Kanjeng Koko Prabu Baladewa ing Mandura Paman Ari Sengguni kawula semanggaken sepados maranata tata rakiting kamrajan negari ing Astina dinten sak mrika duwi kula nampi rawipun tamu agung inggih mrika Koko Prabu Balarama ing Mandura Paman Arya inggih nok ngestaken dawuh paduka menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu ingkang bapa ing kepatihan boten badhe suwala dawuh menapa kemawon badhe kula istaken dawuh jeng andika anak Prabu Jaka Pitana ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung semangga kabandhemna kawula nok ninggih anak Prabu Jaka Pitana Paman Arya iki dun mangke Koko Prabu Baladewa Koko Prabu Balarama sarawuh paduka Koko Prabu Baladewa wonten Praja Negari ing Astina mugi tansah manggih karaharjan so manggih kawilujengan rawuh jeng andika wonten Praja Negari Astina menika Koko Prabu Baladewa jagat pangestu Kurawayah tur jagat Patendra Jaladewagu tur manggih Yayi Prabu Jaka Pitana kalono inggih keparang pangestu paduka Yayi Prabu Jaka Pitana nimbali dumateng wiswanipun ingkang raka ing Mandura dinten sak mriku sowan wonten Praja Negari Astina kepareng kula cemathung dawuh Yayi Prabu sowanipun ingkang raka ing Mandura tansah manggih karaharjan kalis niring sambi kula tebih saking rubeda mboten manggal ngatunggal menapa kepareng pudya pangastawa kula suwun saking ngarsa paduka Yayi Prabu Jaka Pitana nggih Koko Prabu pudya pangastawa tuwin asung pasegan panagrami mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Yayi sampun ingkang raka ing Mandura tampi akare bombong das manahipun ingkang raka ing Mandura mboten langkung salam taklimipun ingkang raka ing Mandura mugi tansah katur kunjung wonten ngarsanipun paduka Yayi Prabu Jaka Pitana ing Astina Yayi Prabu Duryudana Koko Prabu iki damel bombong das manahipun ingkang rayi ing Astina boten langkung kasekecana lenggah jeng andika Kanjeng Koko Prabu Baladewa ing Mandura wonten Praja Negari Astina mriku Koko Prabu Yayi sampun boten kirang prayogi
Bisuwanipun ingkang Raka ing Mandura dinten sakmenika Yayi Prabu Jaka Pitana. Wah, astaka swala sila bertapa sumorante hawela. Kula nuwun mangke anak Prabu. Anak Prabu Baladewa ing Mandura. Sarawuh sing ngandika anak Prabu Baladewa, anak Prabu Balarama wonten Praja Negari Ngastina ingkang bapa ing sekali ngaturaken kararjan saha kasugengan. Mugi katur anak Prabu. Bapa Mandura iki boten manggalangan setunggal menapa mangestu paduka bapa dewaning Sukalima sowan kula mangke kararjan tebih saking Rubeda. Kepareng kula ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk. Oh, iki anak Prabu Baladewa inggih. Boten langkung kula damel bombong. Manahipun ingkang bapa ing Sukalima nggih anak Prabu. Nggih, bapa dewaning nggih. Kaskecaken. Nggih. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang putra ing Mandura, bapa Mandurna. Wah. Baladewa kakangku. Sarawuh Baladewa kakangku ing Mandura rawuh ning Praja Negara Ngastina. Padha kanthi slamet raharja sarawuhmu ning ngene. Lho, Markudara iki ya pancen aku Kosik Dimas. Lah kok dadi siadi Jodipati sowan lungguh ning negara Ngastina. Ya sekawit aku ditimbali ana ngersani Duryudana kakangku. Inggih wigati ana ing negara Ngastina iki ana nujung anyar, ana pendhita anyar katon aran Begawan Dewantaka ya Dewa Buddha. Kula Werkudara bakal suwita ana ngersaning Sang Penemban Dewa Buddha. Ya Sang Penemban Dewantaka. Oh, mangkono Dimas. Ya. Kowe ora kurang prayoga lungguhmu. Ya. Sembahe Siadi tak tampa ora pengesu kowe tampanono Dimas Werkudara. Ya, tak gegem dadake jimat prayoga nggon mulunggu. Ya, kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ning Praja Negara Ngastina nggonipun Kakang ditimbali sowan nyaket ana ngersani Yayi Prabu Jaka Pitana, Dimas Werkudara. Koko Prabu, sarawuh paduka ingkang rajing Madukara pun Arjuna ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Arjuna iki. Ya, kadangipun Kakang Panengah Pandhawa, Janaka. Sembahmu tak tampa rale pangestuku tampanono ya Dimas. Nggih, sampun kepareng kula pundhiyakari jimat maribik. Ndayanana ing asantosan. Pareng pangestu paduka badhe kula cancang puceng weni dumawing bidang rumeketing mredaya. Saestu dadosaken cahya nercahya daging rah kayiwanan Koko Prabu. Mboten langkung kaskecakna lenggah jeng andika anggennya rawuh ngadhep wonten ngarsanipun Koko Prabu Duryudana, Koko Prabu Balarama. Ya Dimas. Kadangipun Kakang Janaka ya ora kurang prayoga praptanipun Kakang Dina Sampeka iki ning Praja Negara Ngastina, Dimas Arjuna. Nun mangke Koko Prabu. Wis kemawon sing andika kaget. Kula biji rawuhipun kula ambayongi dumateng praptanipun sing andika Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Kula aturi rawuh wonten Praja Negari Ngastina Koko Prabu. Saestu kula nyuwun tadah wadana, kula nyuwun pangapunten sekinten kula lepat. Anggen kula ngaturi sambayongi rawuhipun sing andika Kanjeng Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu Balarama. Mangke rumiyin Yayi, nuwun sewu. Ingkang Raka ing Mandura menika sampun marambah makaping-kaping, sampun wungsul wangsul kula menika sowan wonten Praja Negari Ngastina. Tan wanding mangke kadang-kadang kula prasata kula tansah ngrengkuh dumateng praptanipun sawanipun ingkang Raka ing Mandura. Nuwun sewu. Mboten wonten lepatipun, mboten wonten kirangipun. Ing atasipun sing andika Yayi Prabu Jaka Pitana animbali dumateng wiswanipun ingkang Raka ing Mandura. Jeriyatanipun pendak-pendak kula sowan wonten Praja Negari Ngastina menika kula ngrengkuh. Kadang-kadang kula ing Ngastina mewah para kawula wonten Praja Negari Ngastina menika kadadene ngrengkuh. Kawula kula piyambak wonten Praja Negari Mandura. Mila nadyan katimbalana wonten ing Wanciratri utawi kula katimbalana wonten ing Wancirina. Tartemtu ingkang Raka ing Mandura mboten badhe selak kula kedah ngugemi dumateng kewajibanipun ingkang Raka ing Mandura. Anggen kudipun timbali sowan wonten ngarsanipun paduka Yayi Prabu Jaka Pitana, Yayi Prabu Duryudana. Koko Prabu iki kasinggihan mekaten ngaturaken panengging tanpa windan. Dawah sami-sami Yayi. Salajengipun
Mesti mawon damel kejut guragapan manahipun sing andika Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Wonten kula aturi rawuhipun wonten praja negari Ngastina. Mesti mawon dadosaken bingung gurawalan manahipun sing andika Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Yayi kula nuwun sewu. Sewu-sewu kelapatanipun ingkang ngraka ing Mandura Tadhawadana ding sakmenika kula katimbalan sowan wonten praja negari Ngastina menika. Wonten mangke ingkang tansah kula antu-antu menika namung sabda pangandika paduka. Lha saking mriku kula nuwun sewu. Dinten sakmenika wonten ing pasewakan Parapatan Agung negari Ngastina. Jengandikane bali dumateng wiswanipun ingkang ngraka ing Mandura. Kula badhe nyadhong dawuh, kula badhe nungsung pawarta. Keparenga paduka Yayi Prabu Jaka Pitanandang dumateng wiswanipun ingkang ngraka ing Mandura. Menggah menapa to ingkang dados wigatosipun lan wonten dasar menapa wonten paduka. Nglempaken sangya para kawula ngawontenaken pasewakan agung kang beneh kelantan kang sampun. Mila saking menika menawi kepareng tumunten kawedharing kathah nanging menawi wadi tumraping para kadang saha para kawula sumangga Yayi ingkang ngraka dherekaken manjing wonten saklebeting kedhatonapan catura netra kelawan ingkang ngraka ing Mandura Yayi Prabu Jaka Pitana. Jagat pangestu Kurawaya pendhur jagat Yi Koko Prabu Baladewa kasinggihan pekaten. Nuwun sewu. Wontenipun ingkang rayi pun Duryudana ngaturi rawuh paduka. Koko Prabu Baladewa mriku namung badhe ngrembak babagan inggih dinten sak menika sampun wonten setunggal candra negari ing Ngastina menika. Wonten wujudipun Brahmana enggal katon pandhita enggal ingkang samangke sampun sumundhuk wonten praja negari Ngastina. Inggih mriku mboten sanes kejawi ingkang lenggah wonten sak peperipun ingkang rayi. Inggih mriku Begawan Dewantaka, inggih Begawan Dewa Buddha. Mriku ing sak mangke tumuli kula angkat kula junjung dados nujung enggal wonten praja negari Ngastina. Tartemtu jengatipun sampun mriksa bilih nujung wonten praja negari Ngastina mriku setunggal Bapa Bandurna lajeng ingkang angka kalih ingkang rayi ngangkat Begawan Dewantaka inggih Bapa Dewa Buddha menika dados nuju enggal wonten praja negari Ngastina. Mekaten menggaturipun ingkang putra Koko Prabu. Nuwun sewu Yayi. Nuwun sewu. Babakan sinten kemawon ingkang badhe dados pujangga, badhe dados nujung wonten praja negari Ngastina menika mboten dados menapa. Menika purba wasisanipun paduka Yayi Prabu Jaka Pitana minangka dados nalendra jagat tuwaipun para kawula minangka dados pengayumanipun sangya para kawula wonten praja negari Ngastina. Menawi babakan pandhita sinten kemawon ingkang badhe dipun angkat dados pujangga wonten negari Ngastina ingkang raka sarujuk kemawon Yayi. Ingkang raka mboten nggadhahi pamanggih utawi kula mboten ngalang-alangi jenatan menika purba wasisa jengandika. Nggih. Nanging kula nuwun sewu. Menggah panemunipun ingkang raka ing Mandura menawi sing andika Yayi Prabu Jaka Pitana menika badhe ngangkat sawijining brahmana sawijining priagung kedah naliti langkung rumiyin pandhita kala wau pertapanipun wingking saking pertapan pundi lan nuwun sewu rumiyin muridipun sinten lah mbok bilih tasih wonten setunggal alur setunggal trah kalian Bapa Bandura ingkang cetha rumiyinipun duk nalikanipun tasih muda Bapa Bandurna Bapa Kumbayana menika anak muridipun Sang Resi Bargawa ya Sang Resi Rama Bargawa. Kula saking mriku kula semanggaken dhumateng paduka Yayi Prabu Jaka Pitana menawi namung badhe ngangkat sawijining nujung utawi pujangga brahmana enggal katon dhumateng jengandika Yayi Prabu Jaka Pitana kula sumanggaken Yayi. Nanging kula nuwun sewu ingkang dados tandha pitakon mriku sanes kok bab perkawis menika. Nggih, Koko Prabu kados pundi? Nanging kula nuwun sewu, wontenipun pandhita enggal katon, pandhita kliyang kabur kanginan pun Begawan Dewantaka nggih Dewa Buddha mriku. Teka jengandika Yayi Prabu Jaka Pitana ngaturi rawuh. Angaturi pisuwanipun ingkang raka ing Mandura menika wigatosipun menapa? Sartanipun Begawan Dewantaka menika nggadahi dasar menapa? Nggadahi niat ancas gegayuhan menapa anggenipun sumondhok lenggah wonten praja negari Ngastina Yayi? Nuwun sewu. Sampun cetha dawuhipun sabda pangandikanipun Bapa Dewantaka menika bilih piyambakipun rawuh wonten praja negari Ngastina boten sanes kejawi namung badhe murungaken utawi ing sakmangke badhe ngrukunaken antawisipun para Pandhawa kaliyan para Sata Kurawa.
awit sinaosa dereng nate wanuh dereng nate tumambu lan ingkang raying ngastina Bapak Nemban Dewantaka menika tansah ngulati dhumateng lampah laku jantaranipun kadang-kadang kula. Inggih kula kaliyan para Sata Kurawa mewah kadang-kadang kula para Pandhawa kados pundi anggenipun srawung ing atasipun tasih sami turasipun Prabu Barata tasih sami turasipun Hyang Wiyasa ing Saptawarga. Teka ing samangke padha damel daredah sami boten rukun. Perkawis mriku ingkang didamel ganjel manahipun Bapak Nemban Dewantaka mila samangke rawipun Bapak Nemban Dewantaka mriku samangke badhe damel sarana rukunipun antawisipun Pandhawa kaliyan para Sata Kurawa. Koko Prabu mangke riyen Yayi mangke riyen. Wala taala. Lah kok dados cumeplong rasipun manahipun ingkang roking Mandura jalan kula nuwun sewu. Yayi nuwun sewu. Mboten kuateges kula mriku badhe nyaruwus perkawis mriku-mriku babar pisan mboten nanging kula nuwun sewu. Sampun marambama kaping-kaping sampun mataun-taun ingkang kula ajab menika pasrawungan antawisipun kadang-kadang kula para Sata Kurawa kaliyan kadang-kadang kula ing Ngamarta inggih menika para Pandhawa menika kapan to bisa rukun langkung-langkung wonten mriki sampun wonten brahmana utawi pandhita ingkang keduga sagah damel srana rukunipun para Pandhawa. Iki Koko Prabu mekaten kula remen sanget Yayi kula remen sanget. Awit wonten mriki ugi sampun lenggah nggih mriku kadang kula ing Jodipati malah mangke pengangkah kula kadang-kadang kula para Pandhawa menika kersa cumandhuk wonten Praja Negari Ngastina niku mboten dadosaken perkawis menika mboten dadosaken perkawis negari Ngamarta utawi negari Ngastina karengko kadidene negari Ngamarta piyambak dhumateng kadang-kadang kula para Pandhawa kula mboten badhe nyaruwus perkawis menika. Ingkang baku wah sing rembak kula matur kula mriku sarujuk kula bombong kula remen Yayi Prabu. Wontenipun Sang Begawan Dewantaka nggih kepengin ngrukunaken Pandhawa kaliyan para Sata Kurawa. Mekaten Koko Prabu. Nanging kula nuwun sewu. Menawi babakan menawi miturut atur pangandikanipun Bapak Nemban Dewantaka anggenipun badhe ngrukunaken damel tentrem antawisipun Pandhawa kaliyan para Sata Kurawa menika ing samangke wonten syarat-syarananipun. Lho, mangke rumiyin. Syarat-syarananipun menapa Yayi? Menika kedah ngurungaken perang gedhe. Ingkang winastan perang gedhe Bratayuda Jaya Pinangun. Menika ing samangke kedah dipun wurungaken awit miturutipun Bapak Nemban Dewantaka perang gedhe Bratayuda Jaya Pinangun menika ingkang dados sarana daredah antawisipun Pandhawa kaliyan para Sata Kurawa saken boten rukun. Mila menawi ngantos ing sakmangke perang gedhe Bratayuda Jaya Pinangun dipun wurungaken ateges dipun wigaraken sampun ngantos kelampahan ngawontenaken peperangan pabaratan antawisipun para Sata Kurawa kaliyan para Pandhawa. Menika samangke badhe damel sarana tentrem lan rukun antawisipun para Pandhawa lan Kurawa. Koko Prabu jagat pangestu para ayah Prabu jagat Patendra Jala Dewaku. Nuwun sewu Yayi. Nuwun sewu. Menawi sepisan Begawan Dewantaka badhe ngrukunaken Pandhawa kaliyan para Sata Kurawa menika mantuk kula sarujuk lan kula gathuk menika mboten dadosaken perkawis. Nggih. Nanging kula nuwun sewu Yayi, kula nuwun sewu. Ing ngangka kalih babakan inggih menika Sang Begawan Dewantaka inggih Sang Begawan Dewa Buddha ingkang kepengin murungaken perang gedhe Bratayuda Jaya Pinangun. Nah menika kula nuwun sewu. Menika ingkang sajak nalisir saking anggreng-greng kautaman. Dasaripun menapa dene jenengan tiga paring dawuh kados mekaten. Nuwun sewu Yayi, nuwun sewu. Perang gedhe Bratayuda Jaya Pinangun menika perang suci. Perang gedhe Bratayuda Jaya Pinangun menika perangipun utawi ingkang gadah damel ingkang kagungan kersa menika jagat. Perang gedhe Bratayuda Jaya Pinangun menika gawene jagat menika sampun kudrat pinesti. Wonten tulisan kudrat takdir antawisipun Pandhawa kaliyan para Sata Kurawa. Mila menika taunana windanana mboten saged dipun wurungaken. Paripaksa perang gedhe Bratayuda Jaya Pinangun menika kedah dipun leksanani. Paperangan menika kedah dipun lampahi dening kadang-kadang kula para Pandhawa kaliyan para Sata Kurawa. Nanging menawi bab sabda pangandikanipun Bapak Nemban Dewantaka kados mekaten. Yayi kula nuwun sewu. Koko Prabu kados pundi?
menapa kula dipun keparengaken kula badhe sak pejagong kaliyan pun sang Begawan nggih sang penemban Dewantaka nggih sang penemban Dewa Buddha mriku. Yi kula sumanggaken kemawon Bu Dewan. Ana dawuh menapa anak Prabu? Koko Prabu Baladewa ngersaken sak pejagong kelawan panjenengan. Iya, sak banjure kersane anak Prabu Jaka Pitana kepiye? Kula aturi majeng anggenipun rawuh. Kula aturi nyaket wonten ngarsanipun Koko Prabu Baladewa. Bu Bremban. Oh iya. Yen to wis ndok keparengake aku tak kepareng arep maju sowanku ya ngger anak Prabu. Kula sumanggaken Bu Bremban Dewantaka. Anjreng kang puspita kasiliring samirana mbrek sekar kadung ngas kandhanya maweh raras retnaning griya Mas Sidam ngaring bawana langgeng anak Prabu Baladewa ing Mandura anak Prabu Balarama ana dawuhmu apa Begawan Dewantaka aja kaget kowe tak piji sowanmu ya lungguhmu tak kon nyaket ana ngarsaku wela mengko dhisik aku tak takon karo sampean yo sampean arep takon apa apa ya kaya ngono kuwi pambegane wong Mandura apa ya kaya ngono kuwi pranata carane negara Mandura lho dasarmu apa kowe paring dawuh kaya mangkono Bremban mengko dhisik ta yen to dipetung bab yuswa bab umur kuwi tuwa aku tinimbang Prabu Baladewa kowe tak dangu anak Prabu Baladewa kok sengguhmu lehmu mangsuli kelawan aku sajak kaya wis tepung suwe karo aku. Ning atase kowe iki tinemune taruna kowe kudu mbasani. Sartane kudu ngabekti kelawan Werda. Aku iki Werda, kowe taruna, kowe ngabektenana ngajenana kelawan aku. Ternyatane kepiye wae aku iki lungguh ning negara Ngastina iki aku sing disepuhke. Aku sing dituwake dianggep dadi pujangga aning praja negara Ngastina. Apa ya kaya ngono kuwi trajangane nata Mandura sartane apa ya pancen kaya ngono kuwi. Kawula Mandura yen to karo ratune dhewe. Lho, kusih Begawan. Kusih Bremban. Sik.
Lah kok dadi kowe nyendhu kelawan ature Prabu Baladewa iki mengko dhisik. Aku ora basa kelawan sampeyan kuwi mergo ana jalarane, ana dasare. Dasarmu apa, Gusti? Pranatan negara Mandura kuwi yen to kowe kepengin diajeni, kowe ngajenana. Yen to kowe dipasani, kowe mbasanana kelawan aku. Mula aku tekan kene iki aku kuwi wis suwe, wis mataun-taun srawung karo kadang-kadangku Wirasata Kurawa. Aku wis mataun-taun srawung karo Yayi Prabu Duryudana. Tur nuwun sewu. Praptamu tekamu ning Prajanagara Ngastina kuwi lagi wae, lak durung suwe. Tur yen tak sawang seka grigating paningalmu kowe iki pandhita ingkang lagi wae madeg Brahmana. Kowe ngoncat saka kasatriyan, kowe nglukar basa kasatriyanmu tumuli kowe mbusana kabrahmanan, kowe madeg Brahmana. Tumuli kowe sowan ana kersane Yayi Prabu Jaka Pitana kowe arep dadi nujung negara Ngastina. Ya ngono ora? Lha ya wis ora dadi ngapa sinuwun, wis ora dadi ngapa. Yen to pancen kowe ora gelem mbasani kelawan Begawan Dewantaka ya ora dadi ngapa. Ya wis. Mergo pancen Prabu Baladewa kuwi ya wis kaya mangkono kuwi peratanane. Yen to kowe pengen dibasani ya kowe mbasanana kelan nata mandura Prabu Baladewa. Ya wis, ya wis. Ora usah dirembug mundhak kedawa-dawa perkarane. Iki mau aku ditimbali ngadhep ana ngarsane anak Prabu Baladewa. Ayo sinuwun maringa dawuh. Aku wis maju sowanku ngendikane anak Prabu Duryudana, Prabu Baladewa kepengin sak pejago ngadu arep kelawan Begawan Dewantaka. Ayo ana wigati apa anak Prabu Begawan Dewantaka? Ana dawuhmu apa? Aku tak takon karo sampeyan. Iya ya anak Prabu arep takon apa? Ancas gegayuhanmu ngrukunake para Pandhawa lan Kurawa kuwi dasare apa? Ya men rukun wae. Apa ya enek ceritane ngendi ana mataun-taun karo sedulure dhewe kok padha ora rukun? Sijine entuk kanugrahan sing sijine meri apa ya kaya ngono kuwi memper? Aku tak takon genti karo sampean. Kowe arep takon apa? Sampean ki ya kerep ngayomi Pandhawa, sampean ki ya mesti kerep ngayomi Kurawa. Teges sampean kulina rawuh ning negara Ngastina apa dene negara Ngamarta? Apa sampean ki ora pengin Pandhawa karo Kurawa ki iso rukun? Apa sampean ora pengin Pandhawa karo Kurawa iso tentrem kahanane, padha ora daredah, padha ora cecongkrahan ananing momat sinamatan daya dinayan? Apa sampean ora pengin kaya ngono kuwi? Lho. Yen to Pandhawa lan Kurawa rukun aku seneng wae, aku mathuk wae. Ning siji sing dadi abot penggalian nata Mandura ki siji. Mau ngendikane Yayi Prabu Duryudana, jarene Begawan Dewantaka arep ngurungake perang gedhe Bratayuda. Apa kuwi pancen nyata? Lho ngene anak Prabu ngene. Syarat karo kunane Pandhawa karo Kurawa kuwi waton perang gedhe Bratayuda Jaya Pinangun wis wurung. Mangka nuwun sewu. Perang gedhe Bratayuda Jaya Pinangun ki rak kejem. Perang gedhe Bratayuda Jaya Pinangun kuwi perkara sing wengis. Sebab ora wurung yen to nganti kelakon perang gedhe Bratayuda Jaya Pinangun mesti eneng kono akeh kawula Ngastina apa dene Ngamarta ingkang padha ora mangerteni kenthang kimpuling lelakon pojok mlereting kahanan padha kesempyoke ngaradan. Wong-wong sing ora duweni dosa mesti padha tekaning pati. Tur ya mesti akeh prajurit-prajurit sing padha babak kulite, padha putung balunge, padha ninggal kelawan kulawargane mung merga perang gedhe Bratayuda Jaya Pinangun. Kamangka sing melu perang gedhe Bratayuda Jaya Pinangun kuwi wong-wong sing padha ora duwe dosa. Apa sampean ya mentala nyawang kanan sing kaya ngono kuwi? Apa sampean mentala? Sampean takon bayangke kanan perang gedhe Bratayuda Jaya Pinangun. Sampean nyumurupana kawula-kawula kae sing padha ora duwe dosa. Apa sampean mentala yen to perang gedhe Bratayuda Jaya Pinangun kelakon sing dadi kurbane para kawula Ngastina lan Ngamarta dadi kurban mung merga ngrebut negara.
Monggo nuwun sewu, kawula kabeh kae kawula cilik ki ora dikeparengake cawe-cawe melu perkawis kaprajan, ora dikeparengake melu-melu perkara rembug ning kraton. Apa ya bakale kelakon? Perang kraton siji lan kraton loro kelakon sing dadi korbane para kawula. Kuwi padha karo kawula ki wis ngetahi nyamane kanggo nguripi para pejabat-pejabat priagung-priagung sing lungguh ning negara Ngastina apa dening Amarta. Apa ya tegel sampeyan anak Prabu? Apa ya wis pancen sampean ki ora duweni ati sing resik, ora duwe ati sing apik, ora iso nyawang kanane para kawula. Sik, Peneban sik. Ana perkara sing kudu tak benerke. Perkara apa? Sik to. Kok sampeyan arep ngurungke perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun ki coba nuwun sewu. Perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun kuwi sing duwe gawe dewa. Sing duwe gawe jagat. Mongko perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun kuwi kudu kok perang wengis, perang kejem, perang ampyak awur-awur. Sing mbok kandhake kuwi dudu. Perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun kuwi perang sing nganggo pranatan, ora kok sak geleme dhewe. Ora kok perang sing mung butuh mateni siji lan sijine. Ora kok teges perang sing butuh mateni prajurit siji lan prajurit sijine. Kuwi babar pisan ora. Ning rak padha wae. Mesti neng kono ana korban, mesti neng kono nuwuhke korban. Mbuh kawula Ngamarta, mbuh kawula Ngastina mesti bakal dadi korbaning perang gedhe Bratayuda. Saiki aku tak takon. Arep takon apa? Negara Ngastina karo negara Ngamarta, Kurawa karo Pandhawa ora rukun, kuwi ana sababe apa ora? Lho, yen to miturut aku ana sababe. Mungguhmu piye sababe? Sababe ya dasare kuwi mergo nalikane ngrebut negara Ngastina nalika semana Yayi Prabu Kurupati wis diparingi kalungguhan minangka adipati ana ning negara Ngastina. Kamangka pestine sinuwun Prabu Pandhudewanata nalika semana lamun to negara Ngastina, lamun to para Pandhawa wis ndungkap dewasa negara Ngastina kudu dibalekke marang panguwasane para Pandhawa. Kuwi rak mung crita. Sampeyan ora ngerti kasunyatane. Sampeyan mung nampa crita jarene karo jarene. Iki sing wis buntas kawruh. Pendhita Kleyang kabur kanginan kendang kebaraten wis ta saiki nuwun sewu timbang kedawa-dawa kahanane. Negara Ngamarta kuwi duwe pujangga loro. Siji Ratu Ireng Cemani, loro pamonge Pandhawa sing jeneng Semar Badranaya. Kuwi menungsa loro kuwi ingkang tansah benthik-benthike antarane Pandhawa karo Kurawa. Menungsa loro kuwi sing gawe dardah, gawe srana ora rukune Pandhawa karo Kurawa. Mula wong loro kuwi kudu disirnake, wong loro kuwi kudu digawe patine, dimen rukun Pandhawa lan Kurawa anak Prabu Baladewa. Jaja muntap lir kentap duka yayasine pi netra kocak ngondarandir hidup nyomang ngolon cokro adeniro ambarana panus maling jajalan sekurtaning bana iblis lanat wila pancen menungso rata tanan menungso murang toto Begawan Dewantaka ana dawuh apa sajak mbranang pasemonmu kowe ora nrimake karo ngendikane Begawan Dewantaka pancen aku ora nrimake sing dadi aturmu kuwi mau aku tak takon karo kowe ngerti ora aku ki sapa kowe ngerti ora ayo kowe iki sapa? Kok takon karo aku. Sampeyan kuwi Nata Mandura Prabu Baladewa. Nata Mandura Prabu Baladewa kuwi sapa?
Nata Mandura Prabu Baladewa kuwi sapa aku tak takon karo kowe. Ayo Ratu Mandura ki piye to ki wong ki? Anak Prabu Duryudana. Wonten dawuh. Sampeyan ki jane ente kadang ki waras napa ora? Lah kok takon awake dhewe radong. Prabu Baladewa ki kadang werdane Yayi Prabu Kresna. Kowe ngrasani adikku? Kowe ngrasani adikku Nata Ndrawati? Kowe ngrasani adikku Ratu Ireng Cemani sing dadi bab utawa sabab darat-dantarane Pandhawa karo Kurawa. Ya wis yen mangkono sakarepmu. Sakarepmu Begawan Dewantaka. Yayi Prabu kula nyuwun pamit. Babagan anggenipun Begawan Dewantaka badhe ngrukunaken para Pandhawa kaliyan Kurawa kula sumanggaken. Nanging menawi Begawan Dewantaka menika sampun ngraosi dhumateng kadang kula Yayi Ndrawati perkawis menika dak kula kandhaken dhumateng kadang kula Ndrawati. Lah wong ngene. Narya wangsit Bendra Kumbang Bendra Kumbang angat saping tawang susuh angin ngenting gone susuh angin ngenting gone Pupun Bandiwantaka mriku atus pundi kawantanipun sampun kados mekaten. Wis ta. Ora sambok gagas. Sampeyan di kadang muringan kaya ngono, sampeyan di kadang sing ana keputusan sithik ora trima, keputusan sithik ora sarujuk. Ana atur sithik mesti maido wis ora patut babar blas to dadekke pujangga anak Prabu. Iya. Wong Perang Gedhe Bratayuda Jaya Binangun kuwi sing digawe Pandhawa karo Kurawa kuwi perkarane wong Astina karo wong Amarta. Nah kok dadi Prabu Baladewa ki wong Mandura kok arep melu-melu anggepe apa? Ratu macem apa kaya ngono kuwi? Wis ora sambok gagas ora sambok penggalih. Sing bakal arep ngantepke kelawan atine anak Prabu Jaka Pitana. Kados pundi? Sampeyan rak wis sarujuk to yen to Perang Gedhe Bratayuda Jaya Binangun diwurungke. Nggih kula sarujuk kemawon. Sinaosa samangke wonten korbanipun inggih menika Kakang Prabu Ndrawati kaliyan Kyai Semar Badranaya. Bagus, bagus. Begawan Durna. Wonten maring dawuh Breman. Kowe rak ya sarujuk to yen to Perang Gedhe Bratayuda Jaya Binangun tak wurungke kowe sarujuk. Oh, kula sarujuk kemawon lho Penemban. Kula menika sarujuk kemawon. Babagan perkawisipun samangke badhe manggi kawontenan kados pundi kula menika namung manut, kula menika namung nderek. Kula menika sedika ngestaken dawuh kemawon. Sinaosa wonten korbanipun inggih menika anak Prabu Ndrawati kaliyan Semar Badranaya. Mboten napa-napa, Semar menika mung kere. Ora mboten badhe mempengaruhi dumateng para Pandhawa kaliyan para Sata Kurawa. Mangkono Begawan Durna. Nggih, nggih, kula sarujuk, kula sampun mathuk. Sampun kula antepi, kula sampun sarujuk nyengkuyung dumateng panjenengan Kakang Penemban Dewantaka anggenipun badhe ngurungaken Perang Gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Iya, iya, Yayi Durna ya, sengguni wonten dawuh Penemban. Kowe rak ya wis sarujuk yen to Perang Gedhe Bratayuda Jaya Binangun tak wurungake. Nggih kula sarujuk mawon. Malahane Kurawa mboten ketayalan nglakoni peperangan
Pandhawa ugi mboten ketayalan mati mungsuh para sata Kurawa. Ha iya. Raden Werkudara ana dawuhmu hawa. Dewantaku bapakku. Raya wis sarujuk yen to perang gedhe Bratayuda Jaya binangun tak wurungke. Aku sarujuk, aku mantep satane aku mathuk. Wah, gunane apa cecongran? Gunane apa? Dadaning pasulayan iki ana dilakoni terus dirasake terus karo Pandhawa lan Kurawa. Wah, sing tantu-antu sing tandani mataun-taun. Kapan boyo Pandhawa lan Kurawa bisa rukun? Mangkono Werkudara. Yo. Ya. Apik nek kowe wis sarujuk apik Werkudara. Janaka wonten dawuh Purembat. Kowe raya wis sarujuk yen to perang gedhe Bratayuda Jaya binangun tak wurungke. Mboten konami kula reba-reba pisang kula sarujuk Purembat. Kabeh wis sarujuk lho anak Prabu, mung kari ngenteni dinane kapan kudu ngrangket Natandrawati kelawan kudu ngrangket sing jeneng Semar Badranaya ing Karang Kadempel. Nggih. Yen to bab krawis ngrangket kelawan Koko Prabu Ndrawati kelawan ngrangket kelawan Kyai Semar Badranaya kula semanggaken dumateng Paduka. Puremban Dewanta kanggenipun badhe ngrangket kados pundi nglampahi perkawis kula salajengipun. Iya anak Prabu Duryudana, iya anak Prabu. Sidhem jroning pasewakan Madya Agung tanpa sabawa. Kapraban dening Sang Nalendra Tama. Tidemadaring pasewakan negari Ngasina iku semanten dadu-dadan mobat-datan musik. Legek nganti kaya pratima golek kencana nata ing Ngasina. Iku semanten dadosaken kanyun menungga warju. Warju jaring wong inang warju jaring maca. Inang durung abang, durung wandhe kasaru dasaring pertala. Biak ngarsana keping punika waseban punamu kasaru dereng ngantos paripurna anggenya samembal wacana praptanipun utusan saking Karang Kadempel Nenggiat Maja saking Kelurah Semar Badrana inggih Sang Kelurah Petruk Antrong Bolong Semawan Kelurah Bagong reber-reber mindhang wonten daturi praja negaring sedaya kakek kagiat sang kang samya mulat.
Sinamati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ana bale lumut amra kanggang awita denceng-dencengan Paman Arya wonten dawuh anak Prabu nembe kemawon kula kelan panjenengan raosan kelan pun Kyai Semar Badranaya lha kok teko mriki ingkang sowan wonten mriki atmajanipun Petruk kalian Bagong minggah wonten Datuli Praja negari Ngastina. Lah kutuk marani sunduk. Gong. Anek apa ya? Anek apa-apane? Awake dhewe lagi wae tekan kene kok Ndara Patih Sengkuni wis ngendika kutuk marani sunduk iki werdine apa le? Rasa wedi, Tru, rasa wedi. Santai ae, kok ngomong wis diniati mbelani bapak. Heeh. Mbelani Sinuwun Puntadewa, mbok kepiye kanane wae. Etel wae lho. Heeh. Karo ngombe susu enake ra jamak kok. Heeh. Heeh ya. Adem-adem ngene iki nyekel susu, ngombe susu ra ya enak banget to, Tru. Heeh. Ha iya. Ngombe ra mung dicekel. Kowe iki poso apa piye wong disuguhi susu enak-enak kaya ngene kok. Kandhane kok tanggung nek mung dicekel diombe. Heeh. Heeh. Wis gek matur wae rasa wedi. Entuk bagian susu urung? Urung iki, Kang. Engko ra ya tekan kono. Kowe entuk sing pink apa sing coklat, Tru? Lho. Pink karo coklat ya to? Kira ana sing rasa stroberi. Heeh. Delalae aku entuk sing rasa coklat. Oh ya ora apa-apa. Aneka rasa iki ya di nikmati tenan kaya Tru. Heeh, wis gak matur rasa wedi. Wah, gabyok susu kok kene kono. Iya. Heeh. Petro wonten dawuh sinuwun. Padha slamet tekamu ning Praja Negara Ngastina. Berkawamo jenipun Sinuwun Prabu Duryudana kepareng kula ngaturaken wilujeng sowan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun. Tatampa pangestu tampanana. Kepareng sampun kula pun ndiakarya jimat maripen dari kasantosan. Bagong padha slamet tekamu. Berkawamo jenipun Sinuwun Prabu Duryudana pun wilujeng mboten manggalangan setunggal menapa sawanipun ingkang abding Karang Kadempel. Sinuwun Prabu Duryudana bekti kula kunjuk. Tatampa pangestu tampanana. Sampun kepareng kula pundi? Prayogana Bagong sampun boten kirang prayogi. Petro, lho, Ndara Werkudara niki? Yo. Lho, kok lenggah teng mriki, Ndara? Yo, sekawit aku sowan ditimbali dening Duryudana kakangku, padha slamet tekaku. Tekamu kok tekaku, padha slamet tekamu. Wah, Bagong. Ngapa anu pripun? Werkudara ki selawase urip ra tau ngombe susu. Kok iki disoroh-sorohke. Ah, ya pisan-pisan. Biasane mung nyekel kok sampean ki. Nyekel wae nek pas lagi kebeneran wektune. Ayo to. Duwe bojo telu kok ya ora nek kena digunakake babar blas sitok-sitok. Sangka gedene sampean kuwi kok ora. Wah, ya padha slamet kamu Bagong. Wilujeng Ndara Werkudara, bekti kula kunjuk tatampa. Pangestu tampanana. Nanging nggih sampun kawula pundi kaya jiman. Petruk padha slamet kamu. Ndara Janaka, iya.
Wilujeng. Wah, jan aku disusune ndi, Kang? Iki anak gelem ngombe ngono aku. Wah, jan aku ngombe susu iki jan utekku rada piye ngono ya, Kang. Wilujeng bekti kula kunjuk Ndara Janaka. Ya iya, Petruk. Pangestuku tampanana. Sampun kula pundi? Bagong padha slamet kamu. Sampun mboten kirang prayogi wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk Ndara Janaka. Ya iya. Tak tampa pangestuku tampanana Bagong. Nggih, sing putih dugi mriki punan. Apa iki, Kang? Susu, Tru. Putih banget iki, Glo. Ah iya ora. Perawatan apa ya, Tru? Apane? Wedhuse lho, kan susu kambing ta, Tru. Ora wae aja neko-neko sik. Heeh, iya. Nggih, Ndara Janaka sampun mboten kirang prayogi sowan kula, Ndara. Iya, Bagong, iya. Nggih. Petruk, wonten dawuh. Janur kula kadengaren sowanmu tanpa tinimbalan ing Prajanegara Ngastina. Ana wigati apa? Apa pancen sowan saka karepanmu dhewe? Apa diutus dening wong atuamu Semar Badranaya? Kepareng matur wonten ngersanipun Sinuwun Prabu Duryudana lepat atur diagung pangaksami. Ya, ora dadi ngopo? Nggih, sinuwun. Ingkang sepisan sowan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk, ndung kaping angka kalih sowan kula menika boten saking pikajengan kula piyambak. Nanging sowan kula menika dapur dipun utus dening bapak kula Semar Badranaya. Inggih, pamongipun para Pandhawa ingkang kadempel inggih menika kula dipun utus dening tiyang sepuh kula inggih menika Rama Kyai Semaya dawuh kaliyan kula supados sowan wonten praja negari ing Ngastina. Yo. Menggah menapa wigatosipun nalika semanten kula sakulawarga bapak gareng kula kalih Bagong kula ditimbali sowan wonten praja negari Ngamarta. Kaget penggalih kula sareng kula sowan wonten praja negari Ngamarta, kula mlebet teng Datulya praja negari Ngamarta. Lah kok teng mriku sing enten ming Sinuwun Puntadewa kalih Ndara Kembar. Lah, di sini timbul pertanyaan tegese piye? Wonten mriku tukul tandha pitakon saking salebete manahipun bapak kalih anak-anakipun. Eneng ngendi Pandhawa kok gotang ora genep 5, Pandhawa mung ana 3, ha sing loro teng pundi? Bapak ndang ngoten kalih Sinuwun Puntadewa, Sinuwun Puntadewa paring dawuh, bilih Ndara Werkudara kalih Ndara Janaka dinten sak mangke nedheng mapan wonten negari Ngastina. Mongko nuwun sewu, Sinuwun Puntadewa niku sedih. Sinuwun Puntadewa niku ngrantes manahe, merga Pandhawa niku yen ora ditunggoki siji Ndara Werkudara, loro Ndara Panengah nggih Ndara Janaka, Pandhawa mriku prasasat pepes Bayu Kang Tapis mboten gadhahi daya kekiyatan menapa-menapa. Pramila kula nuwun sewu. Sowan kula mriku sak mangke kula dipun utus dening Sinuwun Puntadewa, mboten sajamipun kula badhe amboyongi dumateng kondoripun inggih menika Ndara kula kalih ingkang dinten sak menika mapan wonten mriki, kula badhe mboyongi wangsulipun Ndara Werkudara kalih Ndara Janaka, badhe kula boyong wangsul wonten praja negari Ngamarta. Menawi kepareng kaboyong kula ngaturaken panungtung tanpa bepindhan. Nanging menawi mboten dipun keparengaken kula mboyong Ndara kula kalih Ndara Werkudara kalih Ndara Janaka, ukara ingkang sangajengipun kula pasrahaken dhumateng Bagong. Ngapa ya, Tru? Ayo piye? Kesepakatane mau piye? Nek Ndara Werkudara karo Ndara Janaka diparingake kondur, matur nuwun. Nek ora piye? Lah nek ora ya nuwun sewu sinuwun. Kula aturi jaga jagang sing jero, batang sing kandel, rawe-rawe rantas, malang-malang putung. Dikaya ngapa kanane taun ana windanana nek kula dereng wangsul wonten praja negari Ngamarta kok mboten ngandhe kaliyan Ndara kula kekalih mati teng negari Ngastina kula wujude Ndara. Mekaten atur kula. Pun sumangga samangke kados punjakenipun badhe menggalih napa diparingake napa mboten kula nyuwun dawuhipun sing cetha. Tutu poin mawon anggen kula matur merga niki kula buru-buru. Selak kawontenan negari Ngamarta menika geger. Sebab yen niku wau panenggak Pandhawa kali panengah Pandhawa nek mboten lenggah teng negara Ngamarta niku kanane getir, kanane werit, kanane wingit Ndara. Sinuwun Prabu Duryudana kula aturi menggalih. Puwurwan ana dawuhmu apa anak Prabu? Wonten setunggal perkawis malih. Wela, negara Ngastina iki lagi wae nganake pasewakan kok perkarane werna-werna. Piye anak Prabu piye? Mriku Punakawan Petruk lan Punakawan Bagong
kepengin amboyongi dhumateng wangsulipun kadang kula panenggak kalian kadang kula panenggah Pandhawa. Aku wae sing tak maju anak Prabu. Pandhita kang kinarya wangsul pindha gombang. Pindha gombang ngajaping tawang. Tungcak apa? Ngapa to, Gong? Susune iki dintekke sik mangkene. Ngerti dadak ora drak ora ngono. Ya wis ora usah dienggo perkara kok ora. Sijine ya melu gong, sijine melu krimping. Wis tokno wae to Gong ora. Heeh. Sijine dadi juri barang. Nuwun sewu niki wonten Brahmana. Sampeyan sinten menemban? Panakawan Petruk nggih. Tepungke wae iki nuju nganyar negara Ngastina. Ya aku Pandhita Klyang Kabur Kanginan Kindang Kebaraten. Aku pujangga anyar ning negara Ngastina. Aku Pandhita Klyang Kabur Kanginan Kindang Kebaraten. Aku Begawan Dewantaka ya Dewa Buddha Petruk. Ngaten menemban. Iya. Lho kok majeng paring dawuh kalih Petruk enten apa? Petruk kowe ngerti ya kados pundi? Yen to kowe njaluk baline bentaramu sakloron ya kuwi Raden Werkudara karo Raden Janaka takon bali ning negara Ngamarta sing gedhe pangapuramu ya Petruk. Aku ora ngeparengake. Lho, nuwun sewu. Panjenengan boten ngeparingaken kedahipun sinuwun Duryudana ngeparingaken sebab kula nuwun sewu kula wonten mriki menika sowan wonten ngersanipun sinuwun Prabu Duryudana. Kula mboten sowan wonten ngersanipun Sang Penemban Dewantaka. Kula mesti nyuwun dawuhipun sinuwun Prabu Duryudana. Ya mestine wae ngono Petruk ning wiwit wektu sak candra kepungkur aku diangkat dadi nujung pujangga negara Ngastina. Pangestune anak Prabu Duryudana kuwi gumantung marang idi palilahe Begawan Dewantaka. Oh, ngaten. Iya. Mula nek kowe njaluk baline bentaramu sakloron sing gedhe pangapuramu ora tak paringi. Palilah. Ora tak keparengake mula kowe bali ya Petruk. Lho, nuwun sewu. Wong Petruk niku dereng ngerti, Petruk niku dereng mangertosi sababipun napa kok ndara kula saklara niku mapan teng negari Ngastina Petruk niku dereng dong. Perkarane lan dasare napa kula dereng dong kok. Kula dikon wangsul panjenengan Sang Begawan Dewantaka kok paring dawuh menawi mboten keparengaken kula mboyong bendara kula kalih. Petruk wonten dawuh, ngerti ya. Wektu dina iki aku ya Begawan Dewantaka wis kelakon keduga bisa ngrukunake antarane Pandhawa lan Kurawa Petruk. Aku ingkang keduga bisa ngrukunake nentremke antarane Pandhawa lan Kurawa. Aku ingkang keduga bisa ngrampungi daredah antarane Pandhawa lan Kurawa. Mula kang saka kuwi tak jaluk kowe bali ya. Tak jaluk kowe bali ya. Ora ana gunane bentaramu sakloron mapan ning negara Ngamarta. Merga Pandhawa karo Kurawa wektu dina iki wis rukun, wektu dina iki Pandhawa karo Kurawa wis rumaket meneh kekadangane. Tak jaluk kowe bali ning negara Ngamarta malah yen perlu matur karo anak Prabu Puntadewa karo si kembar Nekula Sedewa. Kon mlaku boyong ning negara Ngastina sisandene nyawiji dadi siji ning negara Ngastina Petruk. Kagyatri sang kapirangguri nangkul kinempit-kempit dosang retnaning bawana. Nuwun sewu Remban. Nuwun sewu kula kok kaget, kula kok rada makdhek ati kula. Sareng kula midhanget pangandikanipun Begawan Dewantaka. Piye rasamu piye? Nuwun sewu Remban. Pandhawa kalih Kurawa niku selamasin urip selamanya itu selamasi urip selamain gesang mriku mboten saged rukun. Pandhawa lan Kurawa mriku mboten saged tentrem. Ya sinaosa Ndara Werkudara rawuh kaliyan Ndara Janaka rawuh teng negara Ngastina niku mesti teng manahe para sata Kurawa niku mesti pendak-pendak mesti enten gegrundelaning manah.
Ya sing baku nek kowe arep mboyong kelawan baline bentaramu loro. Tak sumanggakake ya tarena dhewe karo bentaramu nek aku Blakasuta aku ora ngeparengake Petruk wila. Den, apa Petruk? Ndara Janaka, piye Petruk? Engko ta kondur ta Ndara. Sinuwun Puntadewa niku teng negara Ngamarta niku ngantos nangis. Sinuwun Puntadewa niku nangis merga sampean-sampean kekalih niku mboten mapan teng negara Ngamarta uncat saking kesatriyan. Mbok engko ta. Mbok engko ta kula kanthi kondur teng negara Ngamarta mesake ingkang raka. Wah, taunono windonono aku ora bakal bali menyang negara Ngamarta. Aku bakal suwita, aku bakal mapan ana ngersane ana negara Ngastina. Aku bakal suwita ngersane Dewantaka bapakku Petruk. Aduh. Ndara Janaka mboten kersa kondur. Ora Petruk. Taunono windonono aku bakal mapan ning praja negara Ngastina Petruk. Kowe ayo. Nek pancen kowe arep mboyongi karo bentaramu sakloron tak sumanggakake, tak sumanggakake. Ning ngature bentaramu sakloron wae wis ora sarujuk ora gelem yen to diboyong ning negara Ngamarta. Malah kowe tak menehi dawuh ya Petruk. Kowe tak menehi dawuh. Iki mau Pandhawa karo Kurawa wis rukun. Perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun mesti ya kudu tak wurungake Petruk. Mundur. Gong. Kok maju to le? Meneng wae. MC-ne aku. Oh iya. Lungguh kono penake. Heeh. Wis susuku ra diombe lho kowe. Wah. Aku ngelak ya Gong, aku ngorong aku entuk wedang e. Iki 2 gelas mbok tak ombene siji. Ya wis kono sing kiwa, aja sing tengen. Sing tengen wis tak ombe kuwi wis tilakku. Heeh. Sing kiwa wae. Heeh. Sing gelas gedhe apa cilik? Sing cilik lho sing kiwa. Gedhe sisih ngono kok. Ngawur ora senengane. Iki ana wong matane kaya ndok ceplok. Matamu kuwi. Sampeyan sapa, Mbah? Aku Begawan Dewantaka. Lah Begawan Dewantaka, pendhita anyar kowe. Iya. Pendhita anyar ning gapitmu ora kepeneran ya kowe. Mengentuk gapit turahan kowe. Lah aja sak geleme dhewe ngembe kelawan Begawan Dewantaka. Ayo, apa-apamu pono kawan. Kowe iki mengkere-kere kok kowe arep mboyong nglawan bentaramu sakloron. Dudu kok kuwi perkarane penemban. Oke, ora masalah, ora dadake perkara. Yen to bendaraku loro ki ora kersa, ora kesdu, ora pok keparengake tak boyong ning negara Ngamarta. Ning siji sing dadi atine Bagong runtik. Sing dadake atine Bagong rumangsa nek. Apa ya, Tru? Ambo. Aku lek mung raket ukara piye? Wah, kok ya lali to ya. Sing gawe Bagong atine ora mathuk siji. Apa? Sampeyan arep ngrukunke Pandhawa karo Sata Kurawa kuwi wis sip, kuwi wis bener. Pancen kuwi sing tak jangka. Pandhawa karo Kurawa kapan iso rukun? Kurawa kuwi nek tekan negara Ngamarta mesti pendak-pendak gawe geger. Kurawa nek tekan negara Ngamarta mesti pendak-pendak gawe kahanan sing ora prayoga. Kuwi sing tak jangka. Pandhawa Kurawa rukun. Ning siji perkara sing gawe ora trima atine Bagong, sampeyan arep murungke perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun, sampeyan arep murungke perang gedhe Bratayuda. Ki sing gawe ora trima atine Bagong iki. Wilah. Aku tak takon karo kowe apa kowe tegel, apa kowe mentala nyawang kahanane para kawula. Sing padha ra duweni dosa ora mangerteni kenthang kimbuling lakon pojok plereting kahanan kesempyoke ngaradan perang gedhe Bratayuda. Dudu kok kuwi, Mbah. Sing dijangkahi dudu kok kuwi. Sing dijangkahi dudu kok patine kawula sing padha ora paham-paham masalah kuwi ora. Ning perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun kuwi gawene dewa.
kuwi wis pesining kodrat. Gusti iki wis nulis ana ing Lauhul Mahfuz antarane Pandhawa lan Kurawa ora bakal bisa rukun lan antarane Pandhawa lan Kurawa besok lamun titi wayane mangsa kala kudu nglakoni perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Kuwi wis ditulis ning tulisan kodrat takdir. Apa, Tru? Mbok, awe aku ora tau ngaji ya, Gong. Wah. Payah wae tak jakne ya ming mendonong tok. Kowe wis ora iso diselaki, kowe ora iso diowahi peneman. Nek kok sampean rek arep murungke perang gedhe Bratayuda jajal tak takon, sampean ngerti werdine perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun ora? Perang Bratayuda enek pira sampean dong ora? Enek pira? Kapirang dadi pirang periode? Pirang macem? Yen ta miturutmu ana pira? Ana 3. Siji perang gedhe Bratayuda, loro perang Bratayuda, 3 Baratayuda. Kuwi beda-beda kabeh. Perang Bratayuda, Brata kuwi teges laku, Yuda kuwi wis ngarani perang sing nganggo laku. Yuda kuwi tegese perang, Brata kuwi tegese laku, perang sing nganggo laku, ora mung perang ngampi awur-awur. Neng perang sing nganggo tatanan, Mbah. Sampeyan aja sak geleme dhewe. Loro perang Bratayuda. Branta kuwi teges katresnan, Yuda kuwi wis ngarani perang. Tegese perange wong sing lagi nglakoni katresnan utawa kasmaran. Tresna kelawan derajat pangkat, tresna kelawan negara siji lan sijine diperjuangke. 3 Baratayuda. Barata wis ngarani Pandhawa Kurawa kuwi trahe Prabu Barata. Kuwi perange Pandhawa karo Kurawa, perange trahe Prabu Barata. Ya kuwi Pandhawa karo Kurawa putune Sang Begawan Sawatra. Mbah. Wah. Aku lali putune Sang Penemban Wiyasa. Putune Sang Penemban Wiyasa kuwi sing digawe Pandhawa karo Kurawa. Saiki tak takon, sampean ki sapa? Hah? Sampeyan ki Pandhawa ya dudu, Kurawa ya dudu, meng kaya ris-rispa. Ris-rispa kepiye nemplek rono, nemplek rene ora ana gunane. Mula sampeyan arep ngurungke perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun kudu iso. 1. Apa terus? Sak terus apa? Ambo. Buku catetanku kuwi mah lho, ambo. Aku ora nggawa buku catatan nyusu sik wae kowe. Duh piye ya iki ya? Mula sing gawe ratri matine Bagong sampean arep murungke perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Ayo apa-apamu. Yen to kowe ra nrimake kelawan anane Begawan Dewantaka ning negara Ngesti ingkang bakal murungke perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun, ayo dudu eneng kene papan neter katigdayan. Oh! Dudu nang kene papan neter katigdayan nanging ning mlabar kawan kenteng waja jangan senencang. Ayo. Apa-apamu wis nglangkai kandhane Begawan Dewantaka duka isa mboyong nglawan bendaramu sak kloron. Ayo. Wis ngalahke aku, ayo. Gage dudu nang kene papan neter katigdayan metu njaba Panakawan. Piye? Metu njaba. Wis kadung dinae susu kok metu njaba piye to? Wambehmu gong ora. Ayo, dudu nang kene papeneng neter katigdayan Penemban. Gong Begawan Dewantaka bablas metu kowe bali mlebu. Kayak pendhita keclok. Loh. Keclok piye ta? Ora ngerti akal pikir, ora ngerti trik. Loh. Trik piye ta? Aku jane wedi arep ngadepi kamu, Tru. Lah piye? Wah, kerise gede banget ya. Keris cara Bali ya kamu. Kono mlayu aku mlayu tak tut kene mburine enek cagakku mung gondelan cagak. Sit aku muter bali rene. Wah, kok sembedengan ora lho, Gong ora. Ayo, anggepe apa ayo Sinuwun Prabu Duryudana ki ya ora apal. Ndara Werkudara, Ndara Janaka ki ya ora apal. Sampeyan ki ditimbali rene ki mung arep dikrenah cintrakane kadang-kadange sampeyan. Wah, Bagong, kowe wis wani karo
Dewanto bapakku kudu wani ngadepi aku. Apa-apamu klontosi teng alun-alun negara Ngastina. Ayo tra metu. Ayo. Kriwian dados kerucukan ku dadi tangisan kawontenanipun Paman Haryo kanjengipun nggih. Anjir nyatanipun Panakawan Petruk kalian Bagong menika pancen estu pendak-pendak sowan Nalindra mesti damel Pancakara. Nggih. Sampun kula aturi masrahaken perkawis menika dumateng inggih menika pun Kakang Penemban Dewantaka kemawon anak Prabu. Oh, sampun waskuwatos lho anak Prabu. Ing samangke ingkang Bapak ing sakalima ugi ingkang badhe sak biyantu angrumajangi dumateng lampah utawi tindhaipun Sang Penemban Dewantaka menika anggenipun badhe murungaken perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Maring samangke kula suwun dawuhipun Paduka anak Prabu Duryudana. Mencang dinten menapa dintenipun dipun mesthekaken sekalian kemawon. Anggenipun badhe ngrangket nyernaken dumateng Natandrawati kalian Kyai Semar Badranaya ing Karang Kadempel inggih menika mamongipun para Pandhawa. Nggih, Pupur Pandura iki. Nggih. Nggih, menawi bab perkawis menika kula kinten samangke sagedipun rembak wonten samadyaning Kedaton Negari Ngastina. Mekaten anak Prabu. Nggih. Kula saking mriku Paman Haryo wonten paring ngadhawuh sampun titiwanci purna Pasewakan Agung Negari Ngastina. Keparengipun anak Prabu Jaka Pitana bubaru kang padha sibuk jenenge Sunadya Kundura Kedaton non ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan nggih. Nggih, ngatos-atos sampun kados lare alit Paman Padhari Sengguni. Pupur Bandurna wonten dawuh. Dimas Werkudara ana dawuh apa Duryudana kakangku. Dimas Panengah wonten paring dawuh Prabu. Ayo ndak kanthi kembul bujana. Oning Pok Datulaya Praja Negari Ngastina Kusumadya Daharan Kedaton Negara Ngastina. Oh, ngaturaken manung tanpa pepindhan anak Prabu jengandika anyugata. Wujudipun daharan dumateng Kang Bapa. Ngaturke panuwun Duryudana kakangku. Ngaturaken matur sembah nuwun Kaka Prabu. Lajeng kula kados pundi? Paman Haryo wonten dawuh. Pakaryan kedah dipun rampungi. Nggih, nggih. Menawi sampun rampit pakaryan jengandika kula kanthi kembul bujana. Nggih, ampun dintekke lho. Mboten. Nggih. Nyuwun pamit anak Prabu. Ngatos-atos Paman Padhari Sengguni. Purna katining mananggilan. Arsa Sang Nata Kundura Kedaton saking dampar cara kinambit gambaran gandeng. Kadharaken Sang Jaring Puromban jadi manggung tanggung Jaka Paloro ingkang samya ngambil upacara keprabon. Kaisa saking mandura tindak nyosang Sri Narana lamun katun saking Pandhawa tansah sesanti kamulyane.
Om